Iki koncoku tak kon nyurvei ndek Madiopuro iki piro iki? Iki sapine 30. Waduh, kudu rono iki. Iki nang Dirgantara iki sapine 5. Durung nek sawu jajar barang. Duh, menghasilkan sekali iki. Dut, Tenan iki. apa nyurvei apa? Iki lho koncoku tak kon nyurvei, tak kon ndeloki masjid-masjid iku lho, Sri. Wake. Iya, wake iki. Kon aku pokoknya jagakno awakmu lho, aku Yo, kadung tuku tenang bumbu lho, Dut. ae, tenang ae. Kadung tuku bumbu gule, soto, bumbu sate barang wis gawe, wis tuku sondok barang. Wis iki wis disurvei aku karene marani antri tok ya. Oh, iya, ngopi iya, sik iya. Sri, ngopi sik. Iso ngopi barang, Rek. Cek pikirane fresh iki Iya, aku cek iso mikir ya. Iya ta. Oh, Cek iya. aku ate menjelajahi nek masjid kono sih. Oh, iya, ono ndek mboreng, Dut. Mosok Kon rono sih? barang iya. Pirang sapi iku? Piro? Kok aku wingi pas ngeterno anakku koyo selawi sapi. Waduh, kon lek gak rono kon. Oh, sing nek kono tambah akeh Sri. Oh, mosok. Ya wis tak parani ndek kono ya. Cek aku iki Temenan lho ya, soalnya Ndut, akeh ya. sing ning aku akeh sing ngelis iki. Aku wingi Aku mek kon sampai kei loro lho, Ndut. Aku Iya, saiki gawe wis piro? saiki aku papat. Yo, Pokoke petang kresek ya. Oke. Pancet lho ya regane 50 lho. Loh, tak undaki 10.000. Aduh, Ndut, bensin urung mundak, Ndut, kon Lah mundak. kok bayar koncoku sebagai nyurvei iku? Ayo. Aduh, dadi swidak iki ya. Iya, sewidak gelem Dadi apa lek ping ora? papat 240. Iya. Ya wis. Anu ae duit tak cicil ya, Ndut. Iya, gak iso, koncoku aku wis bayar koncoku kok kon nyurvei masjid kok kate dicicil gak iso. Dadi kudu kenceng iki ya. Iya, kudu cash. Ya wis. Ana duwite, ana daginge. Lek Iya, gak ana wis. duwite ya gak oleh daging. Ono Ndut, ya lek kon blebes. Oh, lek aku ya ono lho, iki lho ya. Iki aku sampai bingung iki. Wah, akeh sing pesen nang aku. Ya apa pirang atus Ndut, delok Ndut. Akeh lho. Ya Ya kan? Allah, lah kon lak asik riya ya temenan Ndut, Iya. duitmu akeh. Akeh. Pokoke paling kon ruang dina gak mule paling kon. Pasukanku tak anu kabeh. Kon kerahno kabeh. Iya. Anakmu cilik ngene ku oleh Ndut. Oh, wis tak desel-deselno. Ya wis sakene. Ya bapak ta sepenting aku Nang lagi. anu aku wingi pas nang mbakma aku ngene, "Paiten ten nandi kok tuku sak." Kon tuku sake beras ah. Iya, dae tak mah. ada. Ya Allah. Wis tak lamen ngomben pokoke ana daginge ya. Ya wis. Ya wis ya Ndut ya. Ya sik. Jok lali lho, kon, Ndut. Ngene iki. Jok lali lho ya. Ya, Awas wan aku ngelisi pertama apa ya oleh. tenang ae Ya wis ya, aku Ya. nggongso bumbu aku oleh. Aduh ngene iki sapa iki sing pesen aduh. Aduh, wakeh men sing pesen ngene iki aku sampai bingung ngene iki ya Allah.